Mari iki panjenengane yo, Nduk. Nggih. Iki adegane iso akeh banget lho. Narayana kudu dadi ratu. Ya kudu polo-polo. Ya pancen lahir ya bojo dadi ratu dijantan. Jadi kayak itu kan tanggapan ini obatnya kesakitan kesakitan kita pirang-pirang lakon tentang kesah pirang-pirang nang sing nanggap orang ini tekan berasa juga kulemu tekan dadi ratu kon wis dadi ratu jadi men pengantene menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah amin Allahumma amin yang bojo boyong putri ya dadi ratu Sri lungguh dunia ibadah tiba lungguh bang wetan sumamburat orang-orang Islam ojo Pak Desi Gawujo Deko Bapak Sarono libur karo para sutresna. Celuk darahmu aja diukurke mundak mengko paling buka marang anake dhewe kowe.